anjenin ku. Sopo wis kaya ngene ku. Kuwira anakku ndu. Itu perkara apa ya? Perkara ning wulan gagal. Nggih menawi sakniki masyarakat sampun cerdas sedaya. Pun pinter saged milih sing penting ingkang layak pantes dipilih. Napa ngaten? Nanging ku. Makanya ngerteni dhewe. Rakyat Pandanaru. Beras wis tak kei. Laras. Duwe ya wis tak luminggu. Laras. Tapi kena apa? Kena apa, Bu? Anakku kalah, Bu. Menapa wonten permainan nggih? Iki ana sing curang iki. Wonten sing curang, gelem nampa duwite tapi wis gak gelem milih. Lek wis kaya ngene, Bu. Aku njaluk suci. Pon sing tak percaya Bu nek pas kene, Bu. Nggih, nggih. Ngeten ya. Teng Desa Pandan niki wonten bar sakti. Maksudnya itu? Barisan sakit hati. Tiang-tiang niku kula sukarane dhuwit kersane damel ontran-ontran dateng dusun Pandan Aru. Lek wis gawe ontran-ontran, Bu. Kepala desa Barjo bakal elek jenenge. Lek wis barjo langsir, Bu. Nanti bakal terangkat namanya. Cocok, Bu. Aku seneng gagasanmu sing kaya ngene, Bu. Nggih, terus nih. Kula sakniki siap budal. Iya, Bu. Tak jaluk gawean Karang Abang, Bu. Pandanaru gawean Gremes paling udan rampok, Bu. Nggih, kula budal. Mohon doa restu. Iya, Bu. Kalih Apa, Bu? niki nyi. Sarange yo. Loh. Sarange yo nyi. Mosok kula bawa jenengan sarange dateng jenengan. Lah terus ngene-ngene iki apa, Bu? Mohon doa restu dan sanggup. Ini kon melok aku lak wis-wis. Leresnya. Kon iso mangan enak kok sapa, Bu? Nyai Ranti. Kon iso longgoh empuk sapa sing mapak? Nyai Ranti. Kon lali gene iki. Nyai Ranti kok sambati ngono gak pantes, Bu. Kon ngerti dhewe Nyai Ranti sogene wong sogeh. Sugih Dukden paling ayu sak desa. Lek kon anjenate berangkat, Bu. Sareng pek pojok kulon. Jupu pirang karung sing kok karepmu. Gawean wis, Bu. Ontran-ontran dek Pandanaru. Siap nih. Kula budal, kula bagian ngisor, Nyai Bagian dhuwur, Du. Urusan santet, jengges, lan sak pinunggalane Nyai Ranti sing tanggung jawab. Sarni, sindu teneng, grassroots Nyai bagian lagi. Iya, Du. Dan berangkat, Du. Siap, kula budal. Ya iki lho, Du. Ya iki sing tak karepno, Du. Mak. Apa maneh sih, Mak? Aku iki gak setuju blas karo sampean.
Waduh omong mundut. Gak nyangka manduk lepon kaya ngene, Nduk. Wong cilik tak gedhekno, Nduk. Gedhe supaya iso ekor dhuwur tekan jagat wong tuwa, Nak. Tapi kaya ngene puasmu mulan. Aku karep kaya ngene mergo aku kepengin nglungguhno awakku sing genah, Nak. Yo. Yo ora. Lajen awakmu. Gak gelem dadi anake wong jahat, Nduk. Ibarat cakrangan dengan orang berapa panggonane pinggir. Setengah papat wong Surabaya nek ludruk sik tetep seneng kowe enom lanang wedok kabeh padha nontok. Tapi saya lek mantu anake nangkap bantengan. Lali lono ludruk lae. Tapi gak apa-apa kesenengane dhewe-dhewe kok. Sapira Cak larase Cak? Kayu randu digawe onjo senjen tembok onjone oklek. Aku rabi ayu kok dilirik tangga bareng rabi tuwek tak cipok mati. Umure kok catek. Tuku sewek kok bacike ireng bojoku wis tuwek. Bolak-balik meteng. Pinalahirkan kita mirengaken kidungan. Ceritane dulur
budek kan? Enggak. Apa nyegidek kae? Riko iku lapo? Lah wong joget ini lapo lah Gawang joget, gamelane wis mandek kok terus ae. Lah lek mlaku lak nubruk wong nonton. Maksudku gamelane iku wis ora dituthuk. Kate lutuk ya apa panjake kuwarten. Mangan ditol ae domane gak tuku enak sing karek nguntal. Panitiane bosok. Maksudku iku gamelane wis mati. Riko iku lereno. Gamelane apa? Wis mati. Lah lek urip tak nguyun. Wong ancene Riko iku wong lanang sing dibom ora teles iku lho. Dibom ora makan. Wong tuwek ora mambu tuwek. Ya dia tuwek mambu. Riko iku lereno. Leren. Leren yo balik dhuwit. Loh. Dadi sampeyan iku golek dhuwit ta? Lah iya, yang Digawe apa, Kang? digawe bayar mekar. Muruki kok utang. Mari ini gak utang ya apa jane gak duwe. Iya sing ero kalau cek ambul joget sing gak ero Riko disangakne wong gendeng. Aku gendeng. Heeh. Nah kira-kira wong Surabaya gelem nonton wong gendeng. Yo gak aku kok sing gendeng. Pas apa? Masih kan yo gendeng. Lah apa? Gendeng ah. Lah wis suruh aku gendeng kok gelem tak rabi. Kon lu ngene wong gendeng. Ya ero ta. Ngene wong gendeng di endi sing Yo nek sumber para ngono. kon pirang taun nek kono? 3 tahun. Kok suwe men aku mek rong dino. Riko iku pertanyaan yang jebak Riko iku. Yo gak cepat. Nemenan kon gendenge mbek aku. Wong lanang kok isone Kon nek ngomong cucukmu lho. Aja mbombo lek mangan. apa? Untumu kaya gembok nayen. Aku masih ngomong sembarang, ya tetep aku ketok Ngomong-ngomongan ambek wong lanang kok padane musuh. Kon iku bojo ta musuh? Klerak-klerok kaya premu kayu. Lah aku ya dasar kepala nyoto. Wong ayu, wong luwes kok demes. Aduh. Kok iso ning ngucap kok yo? Kon ni ayu. Ayu kok dekek ngendi? Lah rek gak percaya. Yo ora percaya. Lah takon wong akeh ah. Takon ya kok kon ayu. Iya ta. Ayo takon. Oh iya tak takon. Iya, penonton. Kula niki elek napa ayu? Terus. Gak patek denger ya. Oh, kalau denger. Maaf sekali lagi penonton. Kula niki elek napa ayu? Kon dilemayu bangga kon aku. Oh iya. Oh di Surabaya aku diarani wong ayu ya seweneng ta. Wong sing ngelem kon ayu ku biyen tau dadi gendakanmu. Lancar. Lek ambon masih untune wis bogat. Ero kabeh wong Surabaya ancene ganteng. Ora percaya aku. Ora percaya. Oh gak percaya? Iya, takono Caca. Rungono. Dulur. Kula niki ganteng apa elek? Nah, Kula niki ganteng apa elek? Elek. Aku disuwun. krungu sih. Krungu apisan.
Dikokno elek gak apa-apa. Oh, lombok ijo diwadahi cowek kan. Gak gawe pantun kon. Ya iya, nandur tebu ndek ngarep omah. Lah lan duwe bojo salah wis tuwek elek. Anggur melok wong ndek ikon nunggu omahe. Sawangan aku wong lanang kate kalau wong wedok. Dapure pantun ngono dipamer nang Surabaya. Ayo, pamer ora iso. Malang Surabaya nduk dalane kenceng. Cakep. Terus e. Ya liwat tol. Oh, itu jenenge srekelan. Gak selekelan. Ayo bepatun apa kon? Aku ah. Iya. Omah. Wis entek pantunmu. Oh, aku mau aku wis. Lah aku wis duwe. Duwe apa Lah dadah? kon panjenengan wong ayu aku tuwek kon wis nguso waleh. Gak serok, gak sotil, Dik. Gak ketan yo gak dawet, Bro. Terus e. Aku yo gak melok yo gak ingkil kaum karo kon sing tetep arep. Kon iso untung-untung kon ndang tak tulung. Lho. Ndang tak tulung blaen kon. Apa Kon saiki kumoso sejer. Sadar. Lah apa biyen gak sadar aku. Kalau aku bojo mekon ku biyen nemu. Wis Nemu aku gak nakoni nang mbokmu. kok iso nemu nikahku nemu ndek ndi? Nemu nek Doli. Aja buka kartu ala aku isin. Sing biyen ya wis biyen aku wis insaf. Aku isin mbek wong sakmono kae lho, Pak. Isi bisa apa? Isin ambek wong akeh. Endi wae Iku. Iku masa uang. Apa? Penyakitnya beras. Wong kok namane ngono gak. Korek aku. Kon kate kurang nang Doli ya. Wis ditutup. Lah nek bekon boleh nggon maneh. Lancang. Kedadak ae ku apa? Wis tuwek iku lho, bener jarekku wis tepak. Nek mari sogo iku prakane diringkesi. Bojo tambah tuwek gak tambah ya apa anjene ya wis dodone. Ate tak pegati aku eman lek ngrau kuluk cek asine. Wancang aja. Wong biasa sampean lek tak kekno mendel ya arep-arep. Ini lho, mi. Jenengku ki sapa sih? Sapa jenengmu? Jenengku Ida Saraswati Mutmainah. Kowe yo jenenge wong sak-RT kok gawe kabeh. Ambek Tapi jeneng wong iku wong jenenge bojone kok ora roh. Wong arek ngarep iku sing brengose meroh jeneng. lah yo jeneng iku mantanmu nek gak ora. Kalau niku ngene lho, bukannya aku cemburu. Apa? Kalau niku lek nang pasar terus metu nang ndi ae lah. Kudune iku roh wayah. Lho ora wayahe apa sih kan? Maksudnya lek isu ya isu. Heeh. Lek awan yo awan. Ojo lek bengi kon metu. Semono kon iku lek metu bengi ku nang ndi? Lho, ya nyambut gawe aku metu bengiku. Ya, Aku dodolan. lah kon dodolane dodol apa? Duwemu duwe apa? Riko iku rek dikandani. Lek kawanan ya bakule wis entek. Aku gak iso kulaan, makane aku budale peteng. Ambekan ono apa sih? Ya awan ngono lho budal. Ya. Aku aja-aja patir kon metu bengi. Apa? Engko lang balik nang Doli maneh. Balik iku mbok wis kok kok Ngerti kon wong kene. Desa iki kadang genting. Okeh maling. Okeh rampok. Okeh santet tenung lan sak penunggalane. Ana lampor. Kon ro lampor. ero. Kaya sapa? Kaya Riko. Lah kok boleh mendal?
winginane kampung sebelah. Carokan. Ya apa? Ana pendoso mlaku dhewe. Nendi Kang? Kampung sebelah iku. Lho, lah kok ora ndek kene ya? Lah cara ndek kene. Ya cek mau triko. Lele sampe aku dimut pendoso kon sik semlo. Lho, gak bahaya ta? Ambek aniku lapo kok ngurus ngono iku. Terus mari ngono, arek nom-noman padha teko nang kantor desa. Roh. Ya ro ae aku. Tapi kan gak ono karepe kon. Lah karepe lapo? Lho, arek nom-noman ku nang kantor desa. Iki kate ngedono Lurah Harjo. Aduh. Paling ya pancet golongane wong iku-iku ae. Wong iku sapa kon ero ah? Ya barisan sakit hatiku ta. Kon kok muni ngono? Lah kate sapa? Sampe kon muni ngono ero bebet kangite ah. Lalu ora barjo madeg iku lak pamongake sing dilereni. Paling ya golongane wong-wong ngono iku. Ngerti ya? Ya kudune kaya Pak Lurah Barjo ya aja anti kritik sakjane. Oh, nang ndi ae, Dul? Ya ora anti kritik, kabeh iku ditampung aspirasine. Tapi kritik boleh, awak dhewe ku wong timur kudu ngenggoni adat ketimuran. Kritik ya ngritik kudu gawe adab lan sopan santun, ngono lho, Min. Kon yamene jenengku wis kok lepir pindho. Mang duduk men saiki men. Lah jane repot ngomong mbek wong sumbu pendek iku angel. Ini salah ngono salah. Sing paling enak iku ya apa? Sing paling enak sampe tak kandhani ya. Sing paling enak ku dadi wong sing sugih dhuwit. Waduh. Ya durung kaporo miskin. Lho, lali kok gak ngerti lek wong sugih dhuwit sembarang keturutan kabeh iso dituku. Apa ae? Jabatan iso dituku. Hukum iso dituku. Suara lho iso dituku kan. Kon iki sakjane kaya wong ndos tapi kok pinter. Wong ambek bojone kok ngendos-ngendosno. Ket mang gak ngomong tok ae. Lah Wong lanang teko iki mbok ibarate masih gak noteh ya banyu-banyu putih ta. lho alah ngombe ta? Enggak. Lali aku ta. Sepurane lali. Urung tuwek tenan pipun. Yo tak cukupno ngombe ae lho. Ngombe. Teh kopi gula peningar ya. Terus Ya lek malah ya golek ganti, golek sing anyar. aku golek tenan yo bingung kok. Ya ngono, nang wong lanang ketok setiane. Oh, lek aku ya setia, ya cinta. Cinta apa winginane aku mari jamu ndok bebek nek 15 tahun turu ya. Mari ku bocah udah ngono-ngono. Ngombe apa lagi? Ya ngombe aja ngomong tok ae. Sek tak jampi-jampine. Apa nih? Assalamualaikum salam. Niate iso nyepakno ngombe bojoku. Rondo ora doyan prawan ora moro. Nyawang bojone wong kaya gentong, bojone dhewe sing paling semlo. Aku kok dawani niku cek kandil. Ya pengarah ae teh. Monggo minum. Bojoe masih tuwele setiane aku ya seneng. Kon durung tau ditapuk lambemu kowe tiduran. Apa maneh? Ngombe ton. Lho lah iya, iku makano ta? Ya apa iki rek? Lho, Cukup iki lho apane? Apa-apane lho. lek mau tak cepat ilali paling tak ombe dhewe lek ya. Kok ngombe mangan ae. Mangan. Sego ta? Duduk dedek. Cik repote re wong tuwek situ iki. Wong tuwe wis mangan mbok tari. Ya umume iki apa ya sego lah.
Oh, ajak pereng ya? Gak, oleh mau di lapangan ngono sirat ngono. Cik repoti. Ya wis aja iki biasane apa piring beling yo kena, piring saya kena menit cowek gak apa-apa. Aduh, dari kok gak dicuci. Loh, iya kan? Lali aku mangi sepurane. Oh, Tak tukokno senengan Riko. apa? Lele. Weh, Kowe. lele mangan lele aku yo jan wis gak mekakat seneng. Lah iya, iku lek penake dipenyet apa dipepes. Culno nek blumbang ae tak seneng. Dadi repote ngadeni wong sitok iki. Kok yo wong wedok masih gudros goblok nemen. Lele ku mbok pecel yo kena. Terus Kok goreng yo kena, gorenge tak pangane aja mek ditari tok ae. Lek dikon nek blumbang enak tak suruh cek mati lho. ya wis tak golek lemah dhisik ya aku ya. Lek Ambek golek gula. wong kok Apa? kono ceblakan ndi? Lho nang warung yo ngatemi. Oh, Oh, dalane. iya kesasar. Aku eling sing drengosen iki, Pak. Owek blakrak ae, sikile ono klakere lek. Salah dirabi pirang-pirang tahun gak duwe anak boleh majer. Cara majer awake yo lemu. Wong wedok belum mangan ping 3 gak iso lemu, ususe gedhes. Alah, sapa yo? Lha arek kaya ngene suwan loro kae. Sing diarani arek sing enom kok ora ditepo seliro, gak duwe aturan. Mlebu nang wae wong iku ya mestine ya salam tah. Muni kula nuwun mak selenu, pringas-pringis lambune cepuk. Nesu. Ku dikandhani enak-enak ya puri. Kula nuwun. Tasek. Monggo Pak pinaran. Lah iki jane jujur apa genjer iki? Yo, Nggih. sing di omah iki aku, aku mbok lungguhno. Begini aku sing minyarakno kon. Lah kon durung tak lungguhno ya wis bokonmu wis mbok awadahi dhisik nek kene. Buyang dulu. Ayo. Atas aelane lho. Ngono ku kon lamban ndak sesek lho. Kan bali. Ini di bojo apa gak sih? Lho, kula masih ngeten iki kula tasik kawan tir, Pak. Hah? Nggih. Sama lo gede ini ku perawan. Astagfirullahaladzim. Dalek perawane sarene rondone sak piro. Terus koyo ngono ku perawan. Pun salah, Pak. Kula masih gedhe ngeten gombong. Umur kula niki lho tasik 7. Kunjule piro? 30. 7 tahun kunjule 30 ngono ah. Nggih. Yo dhewe pas berangkat kon. Ora nih. Aku tetakon kon moro-moro rene aku yo ora ngundang. Toko-toko dhewe. Aku yo ora ngongkon. Kon niku sapa? Kula nggih wong. Sapa ngaran kon gajah? Jenengmu Jeneng cilik nang gedhe. loro lah. Nggih to. Oh, lek jeneng cilik yo. Bayi. Jeneng gede. Uang. Oh, iki bae sing goblok ya aku. Maksudnya jeneng sing ngomong kok ditakoni kaya kanca-kancamu ku lho. Jeneng
Wis ono maneh. Gitu. Lek jeneng sing anyar lho. Dereng dadon. Lah sing lawas. Kon rusak. Ora samu klambi ya jeneng wong legrek barang. Jeneng sing asli. Oh, jeneng kula Ulan. Sapa? Wulandari. Oh, alah waduh jenenge sapi. Sapi to, Pak. Lah terus tujuan rene kok arep apa? Kula niki lek nek angsal ajeng tumpet jenengan. Ora kate, sejak awakku dhewe bingung kok kate kok elok. Lah rene iki lho arep apa? Kula nggih arep napa-napa arep, Pak. Lah lek kono apa-apa arep aku agak kumanan. Mangke lho, Pak. Omahmu ndi? Mboten kula beto. Kawon kaya keong. Ketinggimu ya melok sapa? Ya kok bojone. Kok gak melok kon? Nggih seneni kula. Oh iya, tibake ya pinter ae. Kon rene tujuan mati lah. Kula lek nek angsal tumpet jenengan. Nanti ngenger. Nggih, kula niki pun mboten semerak kajengipun pundi malih ngoten lho, Pak. Ya wis alhamdulillah lho, lek kon gelem melok ning bapak iki ora duwe anak lan duwe bojo, bojoku mati. Ya jenenge wong mati ya apa ya mati. Ya yen ya. Jenengan pegel to, Pak? Pegel. Jenenge kaya aku wong tuwa nduk tenagane wis ora. Kula pijeti, Pak, nggih. Oh. Ya apa, Pak? Penak apa? Kira napa, Mbak? Oh, mriki. Nggih. Sing tengah, Pak, nggih. Tangane rada alus arek iki. Sing nemen nek jenenge tekan bongkok pisan. Lah niki sinten, Pak? Iku tangga bakul iki. Ayo terusno. Nek kene nek wani, ayo tinju sampai mati. Aja direken tuh. Itu lek Jumat lagi malam Sabtu pae umat. Colno, aja dipijeti iku ngono wae. Iku wae. Kon lapo? Ojo alat dikote. Ojo alat diote. Bojoku dipek. Wis tuwek kurang ajar. Nginang ini. Lambean. Bean. Salah sing enom. Iya. Iya, enggak. Kurang ajar. Niki sinten? Aku pete iki. Aku tak minggat wis aku bak. Aku tak menek aku terus. Ate minggat nang ndi omahmu ora wis entek. Mbok kontrakmu ora iso bayar. Ya timbangane aku ge lara ati, ora aku mati, Bapak. Kok mati? Heeh. Beneran ya, Dok? Tuman ngono. Kurang ajar jene iki Aja kok. kesusu muring-muring. Kon wis tuwek. Iki ngono dayok kon tuan rumah. Alah, Saya alah. apa sih, Pak? Menang. Aku ora tau kenal. Rene. Nek ngarep kene. Ayo tanding ya aku. Wong lanang kurang ajar. Tobat. Dadi wong lanang aja kurang ajar, kecandak mustakamu tak sabetno Guntala Sumya. Terasa oleh ngono ya, kapokmu kapan kok nek modar.
Wong aku kok dilawan. Lah ya ra iso aku modal. Tangi maneh buta. Gumbreng-areng omah ngobong dadi arep. Yak diceritani omah ngobong dadi sekopecel. Omong wedok aja wani marek wong lanang. Aja dumeh mukamu sik ayu. Lek wis aku gak seneng ambe awakmu. Titerono tak halekno nang wong tuamu. Oh, tibae umure meteng. Ya ono apa, Mak? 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 Lupa mati tenan, Mak. Yo jane mati. Dadi apa niku mati? Wong aku yo ora bacok. Apa sing mati aja dipikir. Sing mati yo mati. Sing penting kok nambah aku ayo melok aku. Tepundi? Nang KUA. Terusno. Lek kepengin tak cocok mbun-mbunamu. Ya sida lho. Ojo gandeng ae. Longgo kono. Wedokane ku longgo, lanangane nyalek kono. Pemane gak wedi aku dhewe dino. Sing ado. Sing ado. Kurang ado. Sing ado kono lho. Godo komentoke. Kurang ado. Ora kiri. Jenengmu sapa? Wulandari, Mak. Bayung. Jeneng ae Wulandari. Paina tak paitun ngono. Wong ndak ayu aku. Apa kon belakraan mrene? Kula niki ibarat tiyang tabung kanginan, Mak. Anake Yesus. Ngoten-ngoten. Lah ya apa maksudnya? Ibarat endok kecepet lambe, Mak. Wong ngomong ae ora bener. Ibarat endok kecepet patu. Lah pecah. Lah lek kecepet lambe. Nggih langsung. Oh, enak ngono ya maksud. Nggih. Oh, anjene rodok-rodok iki. Ayo ngomong terus terang. Mumpung durung tak krawu kon. Tujuanmu mrene kene apa? Kula niki ajenge pados ngereng. Lek nek angsal kula ajenge tumet jenengan kalih bapak. Loh, malah di omah kene. Nggih. Dadi kok duduk mindun dilune bapak. Sanes, kula sanes mindung dilune bapak. Duduk kendakane. Sanes. Temenan. Saestu sanes. Loh. Kakang pure selama. Aku njaluk sepuro kakang. Aduh, jual mahal. Adikne ora. Adikne yo sik kok rikiti ya. Lah aku biasa ngono. Walit nadani Tak boleh. Alamak, sesuatu dah lalu.
jejeg ngene. Kabeh menclek. Iki ora digawa dingklike. Lah lek tak gawa kok ganti penggawean. Riko aku aja ngene-ngene. Lek Riko ngene-ngene ambek wong wedok, atiku lolo. Ya apa piye jajale? Atiku lolo. Ngomong ae wis kualik. Lara kok lolo. Lek bojone sing dikutha wong iku ya dudu lara. Jadine lolo. Lah sing lek lolo iku. Lek lara ya kebaca. Metu piye iku lara. Lek bojone digawa uang ya lara. Ora isine lho arek. Lah apa aku isi mulai gedek. Kowe takon ana karep ya apa? Ya wis lah ngene kon gati melok dek kene lho. Pokoke aku gegeran nang mbokku wis ora mek trimo isuk sore bendina ya sing ngate makan turu ya gegeran. Nggih. Ya. Dadi aja kaget. Nggih. Wis krasak-krasakno, Nggih. cara kon mangan enak ya rasane enak, cara gak enak kon ya ojo wasiyo. Kula niki nriman lho, Pak. Hah? Oh, nerima. Nggih. Mangane teriman? Nggih, kula mangan namung kali sambel mawon. Loh, ya beneran. Ngerti lek awake gak duwe. Sambel terasi ayo. Gatel. Gatel kan, sambal terasi kok. Sambel iwak lodok. Alergi. Lah sambel apa? Sambal goreng ati. Ya Allah. Sambal goreng ati, Pak. Aja melok ndek kene nak. Ora telung dina kedol omahe bapak. Ya aku bodong kates sepetang dina jero kecil keturutan. Kon rene sik tak sambal goreng ati. Ana nduk kon tak neng mangan ambek jeroan. Jerone Aku diisi. Jerone deso. Terus ya apa? Saiki lek ngene arek iki melok nduk kene. Ya wis trimo ngono kon yo gak te anak, meneh-meneh kena dinyek-nyeki. Oh, ngono. Heeh. Kan lah kamare yang mau situ ta. Ya aku dadi sitok kan ra apa-apa. Wis. Lah kok penak men. Lah terus ya apa kene? Ya gendut cak turu ambek aku. Lah terus aku. Sampean melantringo. Aku tunggu dhewean. Ya. Tapi aku yo kek ono waktu. Ayo. Dipilih dari kepala desa itu dari awal-awalnya podo setuju, podo ikhlas sing kalah, bareng-bareng nyengkuyung Bun. Loh, Apa, Bun? Bun? Ndi kok bingung mikir apa Bun? gua sih awakmu lak ngerti. Kalau pilihan kepala desa itu sing tak omongno kabeh itu wis setuju ta kalah. Wis gelem wis ikhlas ta sing kalah. Lek kabeh ngomong ngono sih. Lah tapi nyatane apa desa saiki sing desa sing ngono ngomong elek sing dene ngomong elek sing ngono padha bendeng cuwe gak karu-karuan ya mboten usah direken iku. Lho, gak usah direken ya apa sih lho? Dikon niku lurah pilihan rakyat, mayoritas penduduk Pandralung itu milih Lurah Barjo. Iya. Sing penting dikon kerja untuk kesejahteraan rakyat. Beres terus. Mboten usah direken tiang-tiang wis mun wajar. Lek tiyang mboten seneng iki ngoten niku. Ya ojo koyo ngono. Lah lek terus koyo ngene terus kapan tenteme desa? Ya apa lek gak timbangan desa? Lek ora rakyat siji lan sijine gak gelem rukun. Dijaraken mon mangke lek kesel prek ya.
Ya lek kaya padha wong ngangkat kayu lek kesel prei, jenenge wong Lihat di kota sinten yang aku semerati terus. Iya. Lagi para mudin kali cari sing dikolereni niku. aku nglereni ora perkara aku dhewe tapi lak musyawarah karo rakyat. Nggih kan anu napa niku mudin iki nek kasus sak ngoten sih. Iya. Terus sing carine mboten saged kerja. Nah. Dikolereni loro ati, Gus. Terus Nggih mboten saged mun kesane niku. wis sing wis yo wis kok ae diomongno bareng-bareng. Saiki aku tak takon. Biasae Riko iku karo kami tuwa iku bareng-bareng kok saiki dhewean. Repot musuh kami itu repot Gus. Lho, repote apa? Kami itu niku dhewek ngarep Cilimpeti dhewek mburi gandoli lho. Lho. Angel niku. Dijak ngalor ngidul, dijak ngidul ngalor. Wis kok niku. Angel. Ya kudu iso ngomong ta. Loh. Riko. Kok ora ngomong teko maro watuk. Laporan. Oh, laporan. Ya, Pak. Iya, laporan kon. Gus, kantor polisi dibuka. Kantor polisi udah ana tutupe ta. 24 jam yo buka terus. Nggih. Heeh. Kula jeneng takon teng kantor polisi. Takon apa? Pinten dendane mateni tiyang niku? Lho, iki ono maneh. Takon dendane wong mateni. Lek wong mateni kecekel yo dihukum. Sak umur-umur. Tapi lek tiyang salah, Yo mbok salah mbok bener iku ana urusane. kula niki pegel kali bajul iki. Bajul, bayen, bayen kok bayen, bajul. Kono aja golek jenenge. Aja golek nama nang ngarepe Gus Tinggi. Nek golek nama nang kuburan goblok. Nah, kok golek jeneng kok. Golek nama di kuburan kok apa? Macan kedawono kabarno jenenge. Ngarut. Iku jenenge ngarut. Gak oleh lho. Aja ono padha-padha nyambut gawe rek. Gus, Ya apa? kami tolak ngoten. Mek ono itu ngoten. Lah masih batok ngoten mana ono itu. Kapan ket biyen iku kula nanti yang batok wong. Aduh, nek kon dorong tatale kon. Apa? Adol esaklek wis pegel atiku. Mataku mliri. Kate gendeng. Lek kono nene bebadut, aja kali sombong. Kapan kon tau batok kok kapan? Kan kowe wis tau dutno mandau iki kan kok. Ora wedi kapan kon batok. Ora iki iki. Kati kuwi niki mandau iki. Yo, yo. Heh? Oh batok. Ora bacok biyen. Batok Tak kene ngarepe kowe ora tak bacok biyen. Tak bacok pisan kon ku. Ngoten niku. Ini kami tua. Seje lek bayang. Apa kon? Lek bayang kan gepok tak gepok tenan. Kebule. Kebule. Bisa jadi. Cukup sekian. Wah, rek. Wong tuwek-tuwek dadi pamonge desa. Kok ora gede-gede contoh sing apik kok malah geser. Jadi iki jenengan. Boleh kula Pak. Enten dele. Nggih kula dirasani dele. Enten dek kidul dirasani dek kidul. Enten dek kula dirasani dek kula. Lek batal iki. Apa lho? Ngomong ngarepe Gus Nur mbok yo sing sopan. Sing jelas. Kon pirang tahun tadi kanjang? Ya wis suwe. Lah iya, aku wis batak ciri mati lelewo kinowo mati. Cara remejo ana ulane. Terus e. Aja gelo wis carane. Tangge lho. Iya ya. Bu. Sik ta. Riko kabeh iku melok bedandene kelurahan iki aku njaluk laporanmu yo. Nggih ta lek kok ngoten kula bacok tenan. Bacok. Bacok bilang. Batok engko. Bacok pisan konku. Ya nek aku keplok-keplok. Kebule. Nene. Nene. Cukup sekian. Oh, aku iki ndelok rasane desa kuwi sumpek ndelok pamong padha gegeran iki. Apa aku ini kok pas oleh? Ngomong sing yang
Ojo begidakan ngono. Anteng iku wong apa, Bro? Oh, apa ya maksud nak yo ngarepe disurat. Sopan. Untuk wae gak ngomong. Anteng. Yo sing anteng. Anteng nggih. Nek dipikir iku kula sing kliru. Bayan sing rada bener. Lah kula niku nonton. Wah, kok niku. Oh, dikawon sing anteng lan padane kono kate gulut kate ngomong. Aduh, ngene salah, kula salah. Rewel. Oh, ora. Rono. Apa? Rono. Kok ora mundur iki? Kita kon ngatur kancane kaya padane tukang parkir. Tukang parkir di pinggir jalan, ngatur kendaraan. Mondar-mandir, kesana kemari. Lek kon gegerane aku tak ngandi. Tapi kali, aku sing dadi petinggi. Kon iki yo, kon nek kan iki nek laporan opo, lek ana masalah-masalah opo. Sampai niki mau dadi petinggi dipilih kali rakyat. Iya. Lah kok kedus? Kok wedok? Ya omong-omong kate pore. Lah kok dikandani ora kena iki yo. Nek ora ono gegeran. Nah, niki mau bergurau. Oh, bergurau. Santai. Wong nek tanpa guyon niki ndang kowe. Oh iya. Ngene. Lek ndang tuwek Mate. oh mate. Nah, awet urip niku mergo seneng. Mergo seneng. Masih kena koronia yo. Apa? Jangan pada kena koronia. Kurangnya ya. Hah? Kok diwenehan ini lho. Corona. Kurangnya kok. Ya corona. Nah, iki kula dilapor. Ya, ya, Bro. Dek desa mriki niki kistro. Desa mriki niki keruk. Terus Kata arek gelut, kata arek bermasalah, kata santet, kata jengges. apa lho? Apa? Santet jengke ndi? Lho, kan gak ada santet. Ya apa? Tet. Gimana niku? Akeh santet, akeh jengges. Lek bengi jam 1 bengi tloro, jam 2 tloro. Aku mercon. Mulai riyo. Belum percaya. Awak percaya yo enggak percaya sing durung mesti. Sing penting anakmu iki ngono iki kira-kira ngerti lah. Sumbere teko ndi, lara-lare teko ndi, kok bentuke kaya apa ngerti ta? Lek sumbere kula jelas ngerti. Lemah enten tuke banyune metu niku jenenge sumber. Oh, dia omong sing sumber yo. Iya. Maksudnya Lho, sumber persoalan ini lho. lho, ya lek biyen iku nokromo iku banyune disare. Saiki ono ngene PT HHM. Sing jelas ngono. Ya. Omongmu sing jelas. Sing tak takokno iku larah-larah kok kono iku kok endi? Lek kon muni santet muni jengges, akeh sing gegeran iku ya apa? Umpama roh sing ndamel santet Iya. ditambahaken. Lha ya dicekel. Lha Dikandani. umpama kula ngerti. Oh. Kanane kula lapor niki mboten ngerti ngoten lho mimpi. Oh iya. Nek kula niku lho enten anu, enten iki kula ngerti. Ya apa ya. Kon ngomong mesti gak ngadeg ngono wae. Kan enggak apa-apa. Heeh. Nah, Bloke ya. Anu Gus, enten napa kabar enten arek ayu. Enten arek ayu. Sik ta. Nek Pandanaron kare ayu lah gak ono ta. kaca. Kabeh arek Pandanaron ayu. Wedo iku ayu sing nom. Iya, lha lha apa kon kok ngomong apa kok Dendi. ayu iku. Ayu mboten sembarang ayu. Dendi. Sik dibetok foto. Roh, foto roh. Wis madul. Dhuwur kono. Niku kan anak wedok ayu, malah napa desa itu dadi genti kok. Lho kok iso? Kok iso? Dadi oke arek ngomong kepengin ngelamar. Lamar Cinta kan mboten sing ditampa. ya gurung cocok. Mboten ngoten. Lah ya apa? Niku kabeh padha cemburuan ya iki lho. Oh. Tapi kabeh rebutan kepengin arek derek niku. Terus malah iku bareng iku malah padha gegeran. Oh. Ono ro gegeran. Lho, jari. Wong jare kok. Tapi jari temenan iki. Ora percaya tembung jare. Cek, wis ngene.
kabeh ae aja mek laporan sing gak ono artine Nah. buktine. Sing tak jaluk laporanmu itu bukti nyata. Kudu iso nyatakno laporan kuwi. Lah lek kan artine lu berbohong. Nek omah iki tak ono. Mau urung dibawa kono. Lho sik. Sik. Kalau gini ono gak usah dikongkon gawat dhewe ono. Dadi ngene ya, lek laporan iki tak jaluk, laporan iku sing cetha, ana bukti-buktine laporan Ning jelas model. Heeh. Jelas model. Tani ini kira kabeh niku kumpul umum karepe dhewe. Mboten setuju sampean dadi pertinggi niki. Tinggi. Tinggi. Petinggi ini. Lah sing ngomong ngono sapa wong biyen waktu pilihan itu kabeh tak takoni padha setara. Paling akeh KTE. Apa Lho kira nonton. Oh sik ta, sing muni gak setuju iku lho sapa ae. Mesti ada orang di balik layar. Rugi. Iku lah film iku dadi. Loh, botet. Ayo. Ada tangan ketiga. Wae memang tangane. Kaya betul guru tangane Ini kok iso terpilih gitu. Pun ngaten manggut. Betul. Mungkin ibarat wayang enten dalangi. Oh iya lek Enten yang bandari. Oh sing bandari. Kulo tombok niku. Aku katanya enel ngono mbok aku bisa aku. Mboten oleh. Nek iku yo apa sing cetha lek omong. Ana sing gawe kisruh. Ana sing galane kisruh. Nah, iku sing perlu kok takon, sing perlu kok dodono ndi wonge omahe sapa, ayo bareng-bareng ditekani nang kelurahan, terus dikandani sing temenan. Apa sing dadi masalah kok nganti dadi gendro bae. Tapi lek digoleki langsung mboten saged. Sebabe Loh kan kalau lek ero sinten kiai. ya terus Nggih monggo digoleki mlebu tong sumur keping banyu. kon iso tak golek dom ndek banyu. Lho niku paribasan ku. Paribadane padi. Don Wis aja wis wene. Wis lek kono niku mboten dadi. Ya wis tak jaluk. Ya. Riko kabeh, Riko dadi pamong iku guyu kok karo warga, Nggih. karo masyarakat. Nggih. Golek ana ndi sing iku gawe gendro, ndi sing gawe masalah. Sing penting wedokan iku. Lho ya termasuk iku. Oh, wedok ada ae. Lah wong emen wong ayu gak didelok ae Kali men. mulai ana wedok ayu matamu ijo yo. Awakmu yo biru. Wis, aja coba. Senajan iku adoh kok kono lek iso ndek gawe istilahnya nek rakyat nggih pandanaran kene ya kudu digoleki nggih. Apa sebabe larang-larae kaya apa awakmu ya ngono. Nggih. Lek acara arek wedok kon sing munggah nang kono. Lah kamu Aku asam urat. ya wong loro lho. Mbek ngopi di kono ya. Aku asam urat. Wis ngene yo. Saiki sosok gegeran. Aku yo ngerti lek kok gegeran iki nek guyon tok. Nggih. Tapi dadi contoh sing rakyat seneng. Nggih, nggih, Gus. Saiki sing rukun golek tetep ana tugasmu dhewe-dhewe, laporan sing cetha, sumbere teko endi, terus mari ngono ayo bareng-bareng diomonno di kelurahan. Supaya warga iki supaya tentrem, desa kene supaya ayo. Nggih pun lek ngoten Pak, namanya. Ya wis. Oh, Pak. Kan iku yo apa sih le? Tak delok mulai kok kono mlaku rene blingas-blingis, mesang-mesem. Kon iku oleh rezeki kan? Kula. Heeh. Blingas-blingis kaya wong ora genah ae kon iki. Kula kepethuk lare ayu kula niki. Alah, arek enom kepethuk arek ayu pisan ae blingas-blingis. Rumah kamu nek kepethuk arek ayu kemarin kamu dadi opo ati? Ya kula nggih seneng ta, Pak. Nek seneng terus kate lapo. Lah wong jenenge lare ayu niku sak pandan arum niki kathah. Heeh. Lare ayu niki barate medal gang petuk lare ayu, tapi lek sing kula tepang niki waduh. Mboten enten tunggale, Pak. Lho. Kok iso gak tunggale? Dimek sintuk niku tok pun sing paling. Jadi arek ayu wis sitok iku tok. Lah kan gak ono lho arek kandanarune ayu-ayu. Nggih tapi lek sing niki Sing iki.
napa pacangan kula niki nggih ayu temenan, saestu niku. Sik ta. Kon balik-balik omong ayu arek ayu ndek kene karepmu apa katene? Nggih. Ya napa nggih? Lek niat kula nggih badhe kula temenani. Kok temenani? Nggih. Karepmu kate kok rabi. Nggih. Sik ta Le, rabi itu gak gampang Le. Rabi ku ora mek rabekno awake dhewe tapi yo rabekno wong tuwa, rabekno bapak mboke, rek perlu rabekno tangga teparo. Supaya iso dadi contoh. Kono anake ora lho Le. Dadi lek kono nek wong wedok ayu mari ngono kok senengi. Biasane ae ayu sing disenengi iku entek-entekane ngerek Le. Entek-entekane ngentek-entekno lek perlu karo wong tuwa gak akur karo mara tuwa wegah. Makanya golek bojo iku kudu sing hati-hati, perlu digoleki bobot bebet lan bebete. Wong tuane apa, keluargane apa, tingkah lakune apa, iku sing perlu kok pahami. Nggih. Tapi lek bapak ndawaken pangandikan sing ngoten niku tegese bapak niku ngendoni kalih niat kula sing lho. Arek saiki dituturi kok tambah nuturi ku ya apa? Lungguh kene iki benar. Nggih kok mboten kok kula nuturi ngoten mboten. Tapi kula niki pun rada seneng. Ya wis. Dadi Mas yo seneng iku ya dudu kok delok temenan. Aja berusaha-berusuh. Rabi ngono dike salawase. Ora nek dike seneng-senengan kok. Ya toh? Dadi rabi ku ya dike rek cinta ono ngarepna ya rabekno kabeh. Ya. Iku teko dhuwur nganti isor kudu kok delok. Kiwa senenge kudu kok delok supaya aja ngantek ndadekno kuciwane anakmu oleh bebarengan bareng wis rabi wis dadi bojo malah anakmu gelo. Makane nek ngono delok temenan arekku. Yo, nggih. Takonono sing temenan, kira-kira gelem ambek awakmu ora, terus takokno wong tuane jangan rene. Lek perlu engko lek asline ngene padha-padha senenge tak lamarno Le. Lek ngoten perlu kula ajak mriki. Lho iya Kula teparaken kali bapak kali karo ibu ini ya kudu ngono. Lho lek ngoten kula tak budal saiki. Oh saiki. Nggih. Arek ngono Mas. Ya wis gak apa-apa wis. Lah saiki aja berusaha berusuh balik-balik tak kandhani aja berusaha berusuh. Sing temenan nek golek ajene iku dadi lek ajene Gusti marang iku dadi jodohmu mesti dadi Le. Nggih. Ya, Kula nyuwun pamit Ya. tambahin pangestu nggih. hati-hati yo. Dok, Wulandari, ayo mulai nak. Sampai kapan mondek kene? Mak ngerti do, lek kon iku tirakat. Masih mau tirakat iku yo ono wayahe do, ora terus-terusan. Emang ragamu. Lah wong emak iki sampai sumpek ndok. Saben dina akeh dayok. Lek gak arek lanang ya wong tuane arek lanang. Perlune nakokno awakmu. Emak sampai bingung alasannya apa. Ngomongnya apa ndok. Wong kabeh ana wong seneng kok tolaki. Gak kepingin rumah tangga tangga. Mak iki kepingin ngomong mutu Dok, Wulandari. Mak. Aku terapi iki wedi, Mak. Lah wedine apa? Atiku turun tentrem, Mak. Iki prihatin dengan besok ana karo koyo ngene, Mak.
ndak ngomong. Akeh arek lanang sing kate kerabi awak. Kon sing ora gelem. Oke arek lanang sing bedaya omahe bapak. Aku ki bingung sing nglakoni awak. Kon iso enakku. prihatin oleh nak keadaane Pandanarum. Tapi desa Pandanarum gak ono sing mimpin. Ono sing ngatur, Nduk. Wis talah, Nduk. Ayo mulai. Mak, Pak, aku tak ngomong. Ya apa, Nduk? Ya wis, aku gelem rabi. Tapi lek ana wong lanang sing iso nentremno desa Pandanarum lan ngalahno Nyai Ranti. Ya apa, Pakmu? Mongko Nyai Ranti ku lak wis kondang, wong sugih donya, sugih ilmu, drengki, srai, jail, metakil. Ayo, sapa sing iso ngalahno? Kaya cik aneh jalukane anakku. Lambuh, Tapi wong aku jenenge wong tuwa, ora bakal putus asa. Ya wis tak turutane. mriko katen andi. Ya tak nuruti kekarepane anakku ku mau tenimbangane aku dadi arek kawan kasep. Lah iya karep mriko katen andi, kate goleki nandi. Ya aku tak metu kampung, mlebu kampung. Woro-woro. Woro-woro, wong kampung jeru. Heeh. Bek menawa rezekine anakku enak-enak mlaku terus kepethuk wong sing iso ngamanno desa Pandanarum kan iso ngalahno Nyai Ranti. Oh iya bener kan Aku ya. tak budal. Iya, hati-hati. Sadurunge aku budal kono nang pasar Wonokromo Perlune apa? blonjo. Lonjo apaan? Kanggo pasang diri aku kate ngleboni apa merek wong-wong sayembara sing kate dileboni wong kan jahat. Heeh. Golek lawon putih 7 meter Terus karo lampu templek, heeh. lawon putih beberen, lampu templek sumeter. Ojo pati-pati kok tinggal pasang diri, lek aku durung teko Balikoman. Terus lah ya apa? Ditenono, Heeh. lek lampu templek iku mang obat nabit, Heeh. berarti aku nang tengah dalan Dalam bahaya. dalam bahaya. Lah, Tapi lek lampune mati, apa oh? lengo gas entek. Walah. Wong kok pancet ae. Bojo golek nuruti karepe anak. Aku balik nang omah ae. Saiki tak tutupe. Gredek. Kalau selambune lali. Dulur-dulur. Wah yo perapatan akeh wong rek. Lah yo sing ero. Ambul nutuk-nutuk bendhe di tengah embok, sakake bendhe sing gak sangen dodol es. Tapi gak apa-apa bekas pembelane anak. Es tumbas kalian bukan kata kubis. Jadi mungkin sampel lah gak sih? Wong es kok gak kubis pernah kamu hujan. Biasanya jadai di irisi kubis. Masalah ini gak dodol es li. Sik, ada tak celuk li kok meteng. Gak celuk. Hidup itu rupanya kok ya lebih ngose. Ini jadi lanang wedok sih? Lanang.
Oh lanang. Lanang kok. Ndak didoli. Dicoli apane sih? Dicoli apane? Saya otak ora. Iki dudu es. Ate ngomong ngene. Aku idul bende. Ate Woro-woro iki apa? besi. Perasaanmu jenang iki. Jajan. Iki bende. Woro-woro. Tak kira lek jajan. Woro-woro, lu woro-woro ah. Woro-woro iku lak pengumuman. Lah ya pengumuman. Pengumuman apa lho? Hah? Pengumuman apa? Ibu aku juga bingung. Woro-woro iki ngene lho. Sapa-sapa sing iso ngleboni sayembara. Lek wedok dadi dulur sinara wedi, lek lanang dadi bojone. Tapi lek ini kira-kira yo kandilan. Bojone anakku. Dadi sayembara iku sapa sing gelem mlebu-mleboni? Iya. Ya ngene ae aku tak mlebu nang ngene mbok desa ayam. Ya apa? Nang mbok desa ayam. Ya mlebu nang mbok desa sayang lek kependidikan tes Pak Sayung. Ngleboni sayembara iku lho golek Sing sampean sayembarane iku sapa, Pak De? Nah, sing iso ngamanno desa Pandanarum. Pandanarum, aku iso ngalahno Nyai Lati. Oleh ganjaran apa? Anakku. Anak sampean. Iya. Hebat iki. Lanang iso manak. Iku tak tuh. Aku enggak mana, Le. Lah terus mana? Bojoku. Dadi anak sampean karo Bojoku. berarti loro anake. Ngerti. Ya sitok. Anak sampean. Iya. Wedok. Heeh. Terus anak bojone sampean. Sitok. Ya wedok. Ya loro berarti wedok-wedok. Anak iki sitok TKRP. Ya wis bojoku wis sing anak aku ngono titip. Berarti sampean dua anak sayembarane. Iya wis, udah Apa sing iso ngalahne? Nyai Lati. Nggih. Oh, Tenan. iya. Nggih. Pengestunipun Bapak mertua. Kan udah. Umpamane kok Udah. karen Monggo. Aku bingung mbah ngomong iku wetenge sing ndi bokonge sing ndi. Lah kok kok lembungan. Loh. Nah, jalan. es Pak De. Es tuku es piro? Kalianmu Lah sapiro es mek 2000. Iki piro iki? kalianmu Pak De. Umuripatmu di kero. Duit 4.000 kok duit 6.000 jarene yo 2.000. Kan duit enggak ya? Ki semerap. Ya kena ora tau kita duit belajar. Iki piro? 2000. Iki piro? 2000. Piro? 4000. Balik ya? Piro? 2000. Iki 2000. piro? 10.000. Lho lha iki 8.000, kan itu kan duit iki. Iki 2000 Pak De. 8.000. Pagi Sik, takon. Jenengmu sapa? sopo? Ya mbok. Takoni jenenge sapa balik. Lah iya Pak De jenengku sopo? Aku balik lho, Le. Iya, mari iki. Pak De. Aku iki takon, Le jenengmu sapa? Pak De jenengku lho sopo? Aku enggak anu. Walah, sapa pucuk. Pak De. Emak iki lho, kok sopo? Mangan le. Nggih. Oh, jadi jenengmu sapa? Nggih. Oh, lek ditulis sapa semau? Sapa? Nggih Pak De. Ngerti. Kon nyelok aku Pak De, aku kapan ngrabi mbok mudi. Nggih, Mas. Aku kapan rabi bulikmu? Nggih, Om. Kapan rabi tantemu? Repot kok wong tuwek. Mosok aku tuwek. Seneng tuwek itu lho. Tuwek, tapi kok gak jodoh. Ya, ilmu
jenengmu? Sopo? Apa? Saya Aduh. Lek anjene kate mewah ngleboni sayembara. Ya. Wis. Jenengmu sapa? Ya, tulis gede jelas. Tuh, Repot pas wong kuwet. sabar le yo. Sapa? Tangan. Lama Jes. Lek kon tanda tangan kon ngleboni sapa sing iso ngamano desa Pandanarum karo ngalahno Nyai Ranti. Terus nek iso ngalahno nanti. Lho rabi le. Waduh cocok wis. Heeh. Gelem aku Dik. Gelem. Dalem. Udah Dik. Iya. Wis tak sini Dik. Lah kok sing kate ngleboni wong kucul-kucul kok ngene Pak. Duwe lali. Ora diroge lucu. Halah. Gelem-gelem. Monggo mriki gelem. Oh iki apa malinge? Tambah nemen ini. Nek mlaku ngadeg kok ya aja bodhok ae. Gini loh Pak, sesama seniman harus saling menghormati. Seni adalah bahasa pemersatu antar bangsa. Lalu orang itu, Elek pinter. Lampung itu. Lah kon murung-murung kenal orang aku kok maling-maling no. jarang tepeng mati ini main. Hak tenangnya gue colong. Ya apa iki rek takon sing genah. Lah napa Pak sampeyan nyebut ngoten tak jelasno. Min Pak Min. Iki bende woro-woro. Gobloknya. Bende ku sing kok ketan mari ono wijene jabane ku bende. Jenenge yo jode goblok. Dile ta. Buka dile. Terus kalau mereka mumpuni wesi. Sopo-sopo sing iso ngamanno desa Pandanarum ambek ngalano Nyai Ranti. Iku lha apa lho? Iku diolehno bojo wedok ayu. Oh, iku tegese Duwe anak. anu pengumuman. Iya. Loro-loro. Woro-woro kok loro-loro. Woro-woro iku ono Dik. Ono lho ben kenjeran sing cukup semanggine. Ah, iku loro jenenge goblok. Wis kok klem ora. Ojo kecipris ae. Coba jeneng sapa? Unyil. Apa ini usra? Jeneng sapa? Unyil. Lah apa ini usra? Wong unyil iku, unyil iku ono artine Pak Dik. Apa? Unyil iku wong sing sukses, utang gak duwe iku jenenge unyil. Unyil. Ono teko tembung UNYIL. Terus ya. Utang kulo akeh. Ini unyil. N. Ya apa sih ndek ini? N iku teko ceker PT lho disunduki. Kene lho, buku lapo ora iku oret-oret dulu. Bariku enggak tanda tangan, ya bola ruwet. Kalau Hadiahe arek wedok rabin asu ayu. Yo ngarep kamera kilan. Wis, betul kan sing penet kabeh. Encel kabeh. Aku dhewe enggak jejeg. Wih, semangat kabeh tenan. Pas keliling kok di kene ono manusia iki. Sama datang. Aku lagi teko. Sama datang. Demet dhewe. Ya, orang murid. Ora tau kenal kok ngetan-ngetanno. Sampai ini lho setan ke. Lho riko demit. Bukan pas Aku wong dudu setan. Ore.
Oreng apa lu? Repot ngomong duri. Apa sih le oreng itu? Orang. Nah, kembali lambemu. Lambemu dhewe. Sama dia ada jenah. Winane akeh. Lagi entek. Masa akeh wong sitok masa akeh. Lu winane jeneng sing budhek lho. Itu jeneng. Lho kok bajenang iku dudul iku. Oh iya. Jenang sing disebut-sebut Manin Mondin Jotosan. Loro Pak Jotosan. Zaman saiki zamane hukum, Apa wong gendang iki? wong gede kudu wong mecelek. Tapi iki kami tuwa kan? Oh, kami tetap. Matamu tuh. Matamu dulu. Tapi iki Joko aku iki hubung kampung. Apa waduk-waduk ngono? Lah sasiwe wis kula mbok todok tetek kula dhewe. Kok mau buku? Sekolah kok. Repot jalan musuh golongan wong ini. Enggak. Sampeyan kok Madura? Cek jenang ya. Oh, Ambul. Apa? Ambul. Odo karo di KTP. Ditakoni. Tapi iki kok goblok ngene. Saya jeneng sampean sapa? Ambul. Odo mek KTP. Aduh, sampeyan dadi kami Sing cilik. KTP. Lah iya aku iki wong kami tuwa rek. Ngerti. Aku banggane gawe rakyat. Loh ya tapi kok gak ono jenenge? KTP goblok. Lho lah ya KTP. Lah aku bener. Lah mau ninggal Apa? KTP. Ya goblok. Sing bener. KTP kartu. Nah, lah Tanda pengenal. lah kok Lah, goblok iki. Sing bener. kartu tanda pengenal. Iya, sing mana lho. Enggak, kok benar dong. Oh, apa? Sing bener KTP. Lah yo KTP ku singkatane. Jenenge kartu tanda pengenal. Lah lha wis kok takon. Penduduk goblok. Lah lek ngomong aja banter-banter, Pak. Gak iso wadah. Oh, wae bro sing roto. Obrolan Asli ta Madura? asli. Asli? Asli. Berarti cara kula takon kali sampean dijawab dulu ya. Yo ngerti basa. Sakniki kula takon, nek sampean asli wong Madura. Sakniki Ngono-ngono kebimbangan. lha kok dolanane ora kenek. Lek cara Madurane petang wulan iki jawabane ana apa? Pak Bulan. Seblok iki. Pak Bulan. Pinter wong Madura. Lek ngarani 3 wulan. Elok bulan kayak. Pancen wis tak ya Ya apa. ora. Leleke 2 wulan. 2 bulan. Mesti itu hai. Lek sak wulan. Sebulan. Ora padang. Makilikan. Kok disebut? Lah iki kula takon. Terus sampeyan wong Madura. Kula takon lek cara Madurane petang wulan iki ana. Pak Bulan. Lek 3 wulan. 2 bulan. Lek 2 wulan. 2 bulan. Lek sak wulan. Sebulan. Ambiar. Ekon berarti nyalano. Ekon iso soro-soro. Bisa kita. Kenapa? Nggih. Nek bulan-bulan? Pak bulan. Lek 3 bulan? 3 bulan. Lek 2 bulan? 2 bulan. Lek sak bulan? 30 dina. Ya, krek iku. Akrek dhewe. Wong Madura iku lek cara baris ora iso menang. Karo wong apa?
karo wong Jawa. Apa ya padha? Ora iso. Jarak iki jane nonton. Lek ngomong diaton. Iya jane nonton. Lah yo mbok sing jejeg ngalah. Wong Madura ku lek baris lek didu ambek wong Jawa wong Madura gak iso menang. Perkarane apa rek? Lah saiki cara kula wong Jawa sampean sing Dadi pemimpin. Dadi pemimpin. Nah. Saiki lek jangka ngene iki ya. Tuh. Satu lah, niku lek Madura. Ya. Satu. 1 2 3 4. Ya padha masih Madura. Aduh nggih boten iso. Padha. Coba sampean laku cara Madura. Dadi pemimpin. Nggih. Tuh 1 buat 2. Tuh 1 buat 2. Lah iya barise wong Madura lek itu yo mek siji ambek loro tok. Telu yo gak ono endi iso menang. Tuh 1 buat 2. Oh, wis gawe keboni. Oh, kok geger iki. Apa ditulis ora? Ya katanya genah. Engko maling. Jeneng sampean iki sing penting jeneng sampean. Bisa nulis. Belajar. Ya jenenge durung ditakokno ditulis. Lah ya jeneng ini sinten? Lho duduk. Sinten iku putuku? Jeneng sampean iki lho Pak sapa? Catet. Mata Trijan Jomprio Serbumi Ratune Urang Gede. Iku sakabeh entek iki lho. Jeneng Jeneng yo Cici aja kae jenengmu sak kampung gawe kabeh. Asma Ginaraja apa? Mata Trijan. Matamu dhewe. Tuku bae. Kok gak gelem tuku? Oh, nasib baik. Koping bisa kok. Anak-anak. Ini dia trek. Jangan datang ke aku. Ini tidak. Yo, apa dari? Terus ini. Dua di. Orang. Kan kok kata bui. Sini tak bui. Sini tak bui. Hei, Tak tahu gimana. salah gitu. Lalu sampai. Lagi kita. Apa maksud? Wulandari, Kang Mas Lintan,
sing bisa nyabrangno Wulandari? Berita kecut Senenggal kuya sakunene Kok disingkur sih? Duh wong ayu Lintang Tenggana iki kangen karo Wulandari, Dik. Menyang seto Lho. wong esuk Mosok sambungi rasaku karo atimu ora mbok rasakno, Dik. Lah iya. Tak was-wasno Wulandari kok ngelamun kaya orang sing dipikir niku tiramu iki nek karo apa? Aku ki kangen lho, Mas. Kangen karo sapa? Mosok gak ngerti. Ya aja disingkur ngono ta. Lek jenenge wong kangen niku kudune lak disuguhi esman. Tidak mesem sing ayu iku jenenge wong kangen iki. Isin aku. Kaya karo sapa bulan. Ya apa? Lah piye? Sampeyan kuwi sakjane piye karo aku? Ya apa? Lah lek tresnane Lintang Tenggana karo Wulan wis dadi bukti nyatane aku tresno tulus karo Dek Wulandari. Mosok. Lho, kok gak percaya ngono iku ya apa sampeyan iku? Lek ancen sampeyan tresno karo aku. Iya, Sak piro gedene tresnomu karo aku, kan? kene Dik, tak duduhi. Hmm. Gedene tresnane Lintang Tenggana nang Wulandari ngono sak pucuke kuwireng yo Dik. Leh, ya rumah ora sak pucuke kuwi ireng. Lah terus karepe ya apa? Sak pucuke kuwi. Liru ta? Ya sing gedhe ngono to. Sing gedhe Heeh. sak piro? Sak gunung Semeru ngono lho gedhe. Waduh. Sak gunung Semeru, Dik. Lah lek sak gunung Semeru, Dik. Semeru ngono ketok gedhe, Dik. Tapi lek wis kena erupsi lho, jugruk, Dik. Lah tapi lek sak pucuke kuwireng iki. Esok diketok palibasane sore sok cukul, sore diketok esok cukul, Dik. Lah maksude Tresnaku karo Wulandari ku gak ono pedoste. Klencap. Nek wis dirayu klencap. lah tapi aku wis kadung ngadakno sayembara lho, Kak. Ya apa? Aku wis kadung ngadakno sayembara. Sayembara. Ya sampeyan melu kok. Aku melu. Melu kok. Wulan. Sayembaran ku duduk sayembara enteng. Ngadepi Nyai Ranti wong digdaya kuwasa sakti mandraguna. Tukang tenung jengge santet. Lho, bunci ku apa Wulan? Piandel ku apa? Ibarate temun mungsuh duren aku lek karo Nyai Ranti. Kang, Iya, lek pancen sampeyan tresno karo aku. banjur Aku weruh, aku duwe pusaka sing iso ngalahno Nyai Ranti. dadi aku duwe pusaka sing iso ngalahno Nyai Ranti. Ya lek ngono aku dodono, Dik. Yo, ayo saiki melu. Ayo, dilokoni. Kenapa, Bu? Dilokoni. Kan semplayu-playu sampai keringetmu sak jagung-jagung. Kathah arek nom-noman badhe ngrutuk ten griya mriki. Sopo wani grogok? Nyai Ranti.
Ceritane ngeten iki. Gawe nem-neman niku kados sing rusak murahan. Terus? Nolong sampai di tonggo-tonggo. Sampai di warga dicolong. Wonten sing dicekel ngaku dikeken nyerat. Loh, Iki sih bahaya. iki ibarat gandang carang kok ucuk lho. Perkara bakal gede sing mburi lho. Tak jaluk lho. Awakmu kan sering duwe ide sing kaya ngene. Aku njaluk tanggung jawab. Aku pokoknya aman lho. Nggih, nggih. Tolong. Kula tekan laran. Ada sono lho. Siap nih. Sludar-sludur gak uri tinggone sapa. Ya. Terus Arek lombok sing duwe ogam. Iki kahanane sapa? Teko-teko ana perlune apa nang iki? ono ora usah ngatur, ora ngerti kan. Ana arek lombok kentut. Gak oleh dingerteni apa karepe. Aku kate rakyat berarti. Oh, dadi awakmu kate ngelangkitnya. Ya, Guru ngerti sapa nyelang. ora perlu sapa ngerti ngiranti. Lek awakmu gak ero nyeranti, rono iki. Aku ora bae nyeranti. Lek konggone nyeranti kudu iso nglangkai, mayat kudu dhisik. Sana. Senajan awakmu kebakelmu sak duwe dorong lawatan, aku ora bakal mundur sak cekap. Oh, Wis tak niati lan tak kajati kok kalau alit. ya Duwe niat podo tekad. tokno kesaktenmu lek pancen kon isuan. Nantang kok. Ya. Iya opo iki? Ana wong kate liwat kok dicandang. Liwat iki. Liwat. Sampai kowe ora dewo. Koyo bledek. Golek sapa dengan sapa? Golek Nyai Ranti. Golek nyeran. Ya, Karep ngopo? dadi ngene. Dadi ngene apa tadi kono? Yo kadang yo ngene, kadang yo ngene. Ah, bener. Dadi ngene lho. Aku buat kate dinahno petung karo Nyai Ranti. Heh, kate petung apa? Yo cek gak nemen-nemen lah. Gak temen-temen apa? Ya lek nemen-nemen kan suwe-suwe kan di bawane loro. Saiki ini kandhanono aku. Kon iki sapa? Sakjane kon iki dagelan apa dalang? Dalang kok model koyo ngene. Gak percaya? Ya ndelok budgete akeh ya. Heh, bledil. Aku wong cilik. Tekan kene ate nentreme desa. Cilikmu apa sakmene cilik? Rakyat cilik lho. Oh, rakyat cilik proletar. Yo lek. Saiki ini langsung karep apa? Nyai Ranti kon metu aku. Cek larang bakal dini nentreme desa. Sombong iki anak boy nyerat. Oh. Sadurunge kon ngadep nyerati, lah ono mayit ku lek kan anjene. Dadi awakmu iki dadi Karena mau oh iya iya iya.
Lah ngono aku yo wani. Lho ya wis tokno kesaktian apa? Lah iya. Kate ngepok apa kate? Aku mang ngene iki. Bondo. Sing bener kok. Aduh metu-metu enggak jelas iki. Hei, Ngalih kok nang. ha, Gak ngalih. ha. Oh, kan tugel. Sabar kok. Kata marahmu sampai tahun nyawa Duwe CDM. Hampir dalam potek bergerak dulu. Hei! Ini aku parahno aku tak malih kamu. Oh, dia tak ukur itu. Hah? Oh. Oh, my Ora God. ono wong. Kembong Ono kok. duduk Apa? kucing Nyomin. mripate kopokan. Kenapa kon? Ripat kok popon. Kuping mam. Iki biro. Dah. Kon golek sapa? Aku tene golek rati. Rati. Ono. Rati. Sari rati ya. Murid-murid elek. Balik motone ning ngarep. Sampai ada buri. Ojo badon. Jagoan paling banyak. Aku lek badon. Di sini sutradara. Ini tanggal dramatik kudu naik. Katanya konflik ini. Ngerti apa? Ya, aku anak gue nyeranti. Lekor kata oleh aku sindu. Oh, berarti kan dulure graono iku. Lambemu sindu masuk graono itu loh. Jadi mulai dulu. Iku CSIND. Kalau itu aku tadi golek rati. Bom. Gak gelem ngalih. Gak. Gua. Kalau dibaras apa? Kata waras lo kan, bapak lo. Mulai dari Malaysia tinggal bis lo ngesok kiri. Anda ini tanda dramatik. Lari kok keploki sari kok doro lah. Ono arek gendut wis tak entek. Ono arek wong sombong wis tak entek. Arek cilik mau wis tak entek. Ono kan sing tak kowe. Ono sapa? Aku lintang Trenggono. Lintang Trenggono. Lintang ngopo? Ngertenono. Ya, Dinane iki aku ora ono liya niat kadhat mek ngrangket wujude Nyai Ranti. Desang. Sopo riko? Apa nak punya? Oh, gak usah kon golek jalan. Kon ngerti apa? Nyarati sing duke wong sak des. Kon sak turun ngarep jalan aku kono aku. Pancen kon dipiambel. Riko duduk tanding itu kan. Lah Riko yo mati dina iki. Loh, Lah kok ono bocah bagus mlebu ning tlatah Nyai Ranti. Wong ganteng. Gak perlu ngopo cah bagus. Engko dhisik ana bocah bagus mlebu tlatah Nyai Ranti. Lho. Riko iki Nyai Ranti ta? Ya ora ana siji loro ya iki sing jenenge Nyai Ranti. Wong sing dugdek ayune ora edap-edap sogene ya ora ana sing nandhi. Mapan kebeneran. Apa aja bagus. Daya pandanarum tumeka kene aku mek golek Riko Nyai Ranti. Lah lek wis ketemu Bakal tak rangket. kok rabi, Tak rangket. rabi. aja kaya wong. Nyai, Kok cek kerenge ku lho. Kok nek kereng kok tambah ganteng. Rasane aku kok ya terkenyang. Riko wis kudune
lho Nyai. Lah omor sarika iku kudune wis duwe subasita, ora tenangan ngono iki. Apa umur? Apa aku wis tuwek? Tuwek-tuweke botele. Ilang gatele karek kenyil-kenyil. Ayo ngono. Wis to, wurungno cah ganteng, emang ganteng mutlek kon mung suami ibarat kon iku pun mungsuh duren. Wis lah aku wis duwe niat kajat, manter niatku ora kena diwurungno Nyai. Wis tak kandhani bolak-balik lho ya. Iya. Ranti dek kene iki wis ngekeki kesempatan nang awakmu supaya kowe awet urip, Ling. Iya. Tapi ajene kaya ngono. Aku weruh kon ajene weton padepokan. Ya. Tanding ngono Nyai Ranti ning ibarat petik tarung getirago. Aku sing dodol, Lintang Trenggono sing tuku. dadi. Iya. Sing keyakinan Waspadakno. Pati riko dina iki Nyai. Ha! Ya! dorong sabar sabyo. Ono kene ngapa jalan. Nyai Ranti ditandingi. Gak iso dong. Nyai kira Nyai Ranti. Nyai Ranti. Wong menang bandane Sumbang, wong kalah Bondo Keplayu. Tapi lek sing kalah Lintang Trenggono ora bakal mlayu waspadakno kowe. Apa sing tak cekeli? Ajene awakmu duwe piantel. Mentok sabu jagat le. Iya. Iya. Tamakno le. Aku ora bakal mlayu. Mati dina iki dening pecuk saku jagat. Nyai Ranti. Apa sih arep riko terusno penggawean sing dadi ngemalaning rakyat? Aku ngakoni luput, Kang. Aku ngakoni keliru, Kang. Dadi sing gawe ontran-ontran ing desa Pandanaru iki gak liya jaba riko. Aku nikah aku sing kaya ontran mantan aku. Lah aku salah kan aku manut balik riko. Kok makanya aku gelem. Kok betul-betul ya gelem. Nyai Ranti, riko wis ngegeno keluputamu. Wis ngakoni kesalahanmu kabeh. Eling-eling aku tunggal guru kelawan Riko ora bakal tega mateni Riko iki. Mula ayo padha ndonga marang Gusti Kamurbaning dumadi. Tak sesuwun muga-muga awakmu saka waras balik waras.
Saiki riko wis waras. Apa sik tetep kate baleni kelakuan koyo ngono? Ora kan, aku sih ketemu bareng kok kan. Sepurane. Yo, nek wis riko nglebeno kaluku tamu ora bakal baleni maneh. Mula ayo bareng-bareng bangun desa Banjarasini. Yo. Aku ora bakal maringi pidana kelawan jeneng Sira. Nanging ayo bebarengan bangun desa. Nyadepo. Nyai Randi. Tinimbangane jeneng para iku gawe ontran-ontran duwe bola sak pirang-pirang. Aku yo ngono. Nek dadi gendro dadi ora becik. Mula ayo bareng-bareng nyawiji karo aku. Dadi sawiji bangun desa. Ayo besanan. Apa kan? Ayo besanan. Anak Riko Siwulan, anakku Lintang. Antarane Lintang lan Wulan dadi siji mongko bisa dadi kekuatan ing desa kene. Wulan nyengkreh teko omah. Wulan nyengkreh Suka tak ngusir kan. kok becik. Nanging sak ado-ado nyengkreh bakal balik nang omahe. Lek kepengin rembulan, delon sapa itu? Boleh tepuk tangan yang meriah. Baiklah, kami persilakan kepada Kepala PT Taman Budaya, Bapak Bambang SP, Bapak Ari Taufik, untuk foto bersama dan juga Abang Kartono, dan juga Kepala Bidang Kebudayaan Dinas Pariwisata Kebudayaan Kabupaten Malang, Bapak Hartono SAP MM. Kami persilakan untuk foto bersama. Dan ini kami persilakan juga sepaket nih. Dan seluruh pengenalnya juga kami persilakan untuk gabung di atas panggung. Mungkin setelah ini Bapak Ibu boleh bergabung untuk foto bersama. Yang pengrawit laki-laki bisa di depan. Ya. Mungkin kurang center ya. Bisa diatur dulu. Masnya yang paling pojok pengrawit bisa geser di sini 2 orang. Bisa pindah ke sini 2 orang. Jangan lupa ikuti Instagram agar mengetahui informasi terbaru yang ada di Taman Budaya Jawa Timur. Terima kasih sudah hadir dan menonton pertunjukan. Selamat jalan dan selamat
mungkin bisa mengabadikan momen ini. Bisa lihat kamera? Kurang center ya Pak ya? Terima kasih sudah menyaksikan dengan kami. Kami menghimbau sebelum keluar pintu Lihat kamera. penonton dipersilakan keluar melalui pintu yang sudah Tunjukkan senyum terbaik Anda. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Jangan lupa ikuti Instagram dan aplikasi kamu agar mengetahui informasi terbaru Sudah. yang akan kita unggah. Baik, untuk teman-teman dari Taman Budaya bisa bergabung dulu. Jangan buat dulu ya. Ya, mohon izin kami dari panitia Taman Budaya juga ingin foto bersama. Bisa berbaris lagi. Kami menghimbau sebelum keluar pintu penunjukan, penonton dipersilakan keluar melalui pintu yang sudah ditentukan oleh panitia. Dimohon untuk memberikan kritik dan saran melalui aplikasi Cak Andasi. Periksa kembali barang bawaan Anda. Jangan lupa Mohon izin bisa berbaris kembali jangan lupa ikuti Instagram foto bersama. kamu agar mengetahui informasi terbaru yang akan kita unggah Jawa Timur. Terima kasih sudah hadir dan menonton pertunjukan. Selamat jalan dan selamat sampai tujuan. Salam daya, salam budaya. Agak cepat ya mungkin teman-teman TB karena ini sudah pagi. Terima kasih sudah menyaksikan pertunjukan kami. Kami menghimbau sebelum keluar pertunjukan, Yang foto aku ya. dimohon untuk memberikan kritik dan saran melalui aplikasi Cak Andasi. Periksa kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai Anda menyimpannya. Jangan lupa ikuti Instagram dan aplikasi kamu agar mengetahui informasi terbaru yang akan kita unggah Jawa Timur. Terima kasih sudah hadir dan menonton pertunjukan saya. Selamat Mbak Vida. Salam daya, salam